Ini saya akan menjawab komenan beberapa di konten saya ya. Kadang itu teman-teman itu komentar tentang konten saya itu, Mas Sandi yo iki jane iki wong edan apa piye to? Jane ya ora lho bolo ya. Jane aku ki ya waras wong iki no. Cuma kan ya kuwi kan kabeh kan konten ngono lho. Dadi saiki ki konten ki bagi golek ora edan ya ora bayaran ngono kuwi. Dadi mosok to aku ki edan ngono. Kuwi kabeh iki konten bolo ya to. Dadi aja nemen-nemen lek nanggepi kontene Andio ki. Ngono lho. Dadi aku dadi jaran ngono ki ora edan. Macak ngedan ngono soalnya lek ora ngedan ki bayaran, ora bayaran iki to. Dadi terus apa jenenge kuwi? Jane aku ki ya pengen lho balesi komenane netizen ki. Share ku arep tak balesi ngene. Edan patakmu ya aku ya ngono share ku ki. Tapi aja engko wonge engko ngresula engko wonge ya to. Engko daripada gelo atine wis biyene ben mengutarakan unek-uneke. Netizen iki bebas berkomentar. Ngono ki bolak ati ya. Bebas dan aku ki kadang iso lemes ngrasakne wong-wonge. Jereke gila konten sing wong edan sing lah dadak bengek. Saiki lek sampean gak percaya aku ki wong waras ya to. Tak tekokne bojoku yo, tak tekokne. Ki lho wonge. Lho. Nah, Iya. Ngene lho. Ki jereke netizen ki aku iki edan. Oh. Aku ki edan apa ora menurutmu? Ora trimo edan, miring malahan. Mangklek.